Artakon resepe neh apa kepiye bos monggo lah jare sing ndek ben pengen kembar kaya piye monggo. Nggih, Mas Gatot. Nggih, Mbak. Nggih. Kabare. Aduh. Piye iki? Sakpira, Mas. Gusti engkang Maha Rengno paminto kawula mring temanten sakarone mugi manggih rahayu yenyo samyo Apolo krami ing madyaning bebrayan ing jagat madya agung kasembadan kang sinedya guyub rukun sesarengan kanthi asih kalis ing sambi kala monggo Mas Nop Mbak Noponi Mas Gatot nggih. Oke, niki langsung yeah. Kemawon nggih Mas Gatot. Ora ngono jenenge kok kesusu men iki selar nyandi to. Oh. Nek wetang nek ora wetang biasa le. Nggih, Mas Sinoman mengki jatah. Jare mangkon ngancani. Sri une mesti katuban. Lan sapa yo pati. Mas Gatot Sri une datan ngrahita kakang tinapta kadyange pribadi Wiratmaya putranira putrane ati wong sapati kenali kau nguni akan bopo ing madyalaga untuk perang tanding lawan minak tresnane Wiratmaya ati napite ning roro Sri Uning senajan wa
goblos aku jan. Orang jogete goblos lho. Lho keringete. Andemu. Andemu. Lah sumuk ini. Lanjut Mas Gatot monggo. Katresnane wirat moyo. Aku ora di anu ora di kek wedang.